Kok sesuk-esuk duwe gawe Mas Sutik ya ngono Mas Edi kita nek sibuk gawe tabung. Terus iki tujune lho duwe jolaras tujune. Sing balungke wis inti-intine sing demung iki wis padha pamit. Nah, aku lek wis jahe iki seneng. Sesuk muni ora patek akeh entek. Ya, coba. Nah, yuk. Bagaimana? Bu, guru Pak. Tatapan janjimu Banyak sekali yang berkomentar tadi limbuannya terlalu panjang, terlalu lama. Yuk, aku sak dulu lek wis matur. Bahwasannya Mas Komet karo Mas Dodok kuwi kersane ngurgon limbuan tok. Nek genduk Niken Salindri kuwi konsisten sampai goro-goro. Terutama dalange iki aku. Oh ngono ya. Ngono ya, Tru. Ya, iki nyatane sayahene si parang lungguh mergo wis suwe uga ora jagongan karo mboke utawa Buduwi Kurniawati. Kangen aku krungu kabar nduk Niken ora nganggo lereng le tanggapan. Wah, seneng ora jamak. Ayo, donga anakku saya kuncara saya Anjayen Bawana. Ya, mergo dongane wong tua sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesane nduk Niken Salindri. Oh iya, iki janji lho aku matur ngopo. Nduk Niken kon nyuwara utawa kon nembang sing klasik. Aja dikira Niken Salindri iki isone ngur lagu lestari, lagu pujaningsih, lagu